Fitriasi melang beli dikawining kakang pun sekedar khawatir lamun toh iya Fitriasi mengko kakang bakal tak buktiaken Mamanya kakang disakseni ning Bondae Ratno ayah gendul teh Megawati sing ana ning Papua ora ketinggalan Toyo Papa sing lagana ning Korea Papa Angel majikan ibu Sasi wong ayu coba minian kakang takon coba jawab apa sing dadi pikiran terus terang karo kakang aduh kakang kula mah isi nang apa sama ayu batur kula wis pada kawi ngawasi kula hubungan durung ana kepastian disakseni masyarakat ning kene masyarakat Pabian Ilir kakang pasti bakal ngawin Fitriasi tonggoni sayang di bapak tuan rumah majikan tua sing nyakseni orang ketinggalan mama Safa J dede Safa kakak Safa dede Nayet Dede Naye Yayu non Regina Yayu Nonong Regini orang ketinggalan calon rumah sing larangan majang Yayu Erna Yayu Ratna Ayu Ratna Mas Eris nok ayu aja bimbang lan ajaraku kakang wani disumpah lahir batin kakang tresna sing dienteni Fitriasi kumengkonon kakang jemene kakang tresna kakang laksana wit gedang raya apa jadi sing cukule mung sepisan yang cuma ning Fitriasi janji janji kakang raya kakang sayang terus terang kula mawati lawas hubungan watire ora dikendali mangan tebu dibuang kulite entok manis dibuang sepahe nok wong ayu sabar bae selalu sabar kanggo sampeyan aduh kakang kula mah isin batur kula wis pada kawi lawase kula hubungan durung ana kepastian disenggol sedulur kanggo kabeh sapa jeneng akeh mana sapa kanggo militi mimiti disenggol maning mimiti Ahmad tur kanggo Cio Make Up tim Ciomet Mawanis ayah ade sing ana ning Malaysia Boke Cumai Nok Cumai sing ana ning Unuk Mama Pantai Opa Korea calon majikan ikan Puadi ayah Fahmi nok wong ayu aja bimbang lan ajaraku kakang wani disumpah lahir batin kakang tresna tak pegang janjine sampeyan tonggoni marah ning ramaku ya kakang disakseni ning pemandangan kang indah raya ning bengi iki kakang janji bakal setia sampai mati kelawan Fitriasi kakang sayang terus terang kula mawati aja watir raya lawas hubungan
jawaban apa sing dadi pikiran terus terang